Wa idza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Wa idza dzukira lan nalikane den sebut sapa Allah wahdahu hale sijine Allah. Duna aliyatim tanpa nyebut pangerane kufar. Isma azat mongko ngrasa aneh, ngrasa mlayu. To dadi asing. Enak farat tegese lumayu wang kobatot lan dadi iku nek maning kobatot apa? Gegem. Maksudnya gegem gak reaktif. Misalnya kowe disebut Kanjeng Nabi kok dingin niku wong Arab darane apa? Inkobatot. Tapi nek kowe wong Islam tenan, wong sing seneng Nabi disebut Nabi ku nahadat apa? Nahadat. Jadi bedanya kesebut Nabi mesti nahadat qulubul ladzina yu'minuna billah. Nafarat tegese lumayu apa kulub wangko badat lan dadi napa mau kemana niku gegem apa qulubul ladzina. Apa atine wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Wa idza dzikra nalikane den sebut sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah. Ail asnamu tegese disebut apa pira-pira berhala. Alladzina min duni kan dados naibul fa'ili alladzina berarti mahalin apa rofa mulane macane apa ayil asnamu idzan nalikane ngono gumte wong akeh tafsiruna seneng sapa wong akeh. Jadi misale kowe wong Islam tenan ngerti tenan nek Allah iku al-fa'ilu wahdah zat yang aktor sendirian apa zat yang aktor jadi muni dikai rezeki Allah dikai derajat Allah. Itu nyaman-nyaman aja dan kamu suka ketika kamu dikatakan dapat uang karena Allah, dapat derajat karena Allah, kamu suka. Tapi nak kowe disebut kowe kudu derajat mergo karir, mergo pangkatmu, malah kita ini tidak nyaman. Kita sebagai mukmin senenge kabeh fadhole Allah Subhanahu. Tapi nak wong mukmin iku ora sejati, malah seneng ketika disebut yang lainnya. Nak disebut Allah gak terima. Kalau ana wong wis duwe karir politik, duwe gelar, duwe macam-macam, kowe ngono iku kabeh fadhole Allah. Ora mergo karirku. Dadi Allah dadi aktor gak terima. Ya wong kok gobloke ngono, wong Allah sing di donya dadi aktor kok gak terima. Paham ya? Mesine iku nek mukmin tenan ridho nek Allah iku al-fa'ilul mukhtar, al-fa'ilu wahdah. Jadi Allah itu pelaku, Allah yang menentukan kita. Lane barokah iku aku ora sombong mek kowe. Aku ngerti ilmuku sak menake diparingi Allah. Sing ngatur aku dadi boro mulang ya Allah. Mulane aku ora mantul. Mulane aku dendam. Kabeh digerakno Allah. Ah, ndok raimu ya dendam. Jadi ayate maca kulum bin injillah. Lah nek kanggo kowe terusane fama liha ilaha illa qaumi la yakaduna yaqul. Iku kowe ora aku. Nah aku tok kul belum bin injillah. Tapi diterangno tetep wae ora paham. La yakaduna yaquluna. Kul ngucap sira Muhammad Allahumma dawa bi makna ya Allah. Fatirat samawati kang ngatur pira-pira langit wal ardi lan ngatur bumi. Manane ngatur mubdi aguma tegese kang gawe samawatan ardh. Si maksud itu njen kurang begawean kadang-kadang. Maksudnya dekne tersiksa-tersiksane dhewe. Allah sing ngatur langit bumi, jangan-jangan ngatur tapi ra melok gawe. Ya ngono ae. Akhire dekne mubdi aguma. Yo ora ngatur tok yo sing gawe. Aduh lho Mbah iso ngatur mergo sing gawe, nek sing gawe yo ora iso. Lah misale manusa ngatur bumi, mara bumi paling pojok yo seratuk to. Ayo kowe lho misale paling mlete sak donya iso ngatur bumi ning kutub. Kanya bentok semati kan. Engko misale sing ahli kutub kon ngatur Merapi sing panas sing ngono ya kukut kan. Tapi maksudnya tak pikir wong apik tenan. Dene iku tersiksa-tersiksane dhewe terus ditulis dhewe ning tafsir. Kayak ada rasane dadi mufassir kan. Dadi ora paham biasa wae ora. Dadi dene iku tersiksa. Engko nang ngatur tok sing gawe sapa ditambahi mubdi aku. Kulo niku saking senenge Jalalain antar ngipi ketemu Imam Suyuti dijak jamaah. Lan kula wani mulang Jalalain wis pantes sinau. Cara sinau kualifikasi cukup. Soal ana kelemahan siji loro lucu-lucunan manusa no. Nah, kan kelemahan itu permanen. Ribet wong ya tetep salah, kula lah tetep sering salah iku pantes-pantes e. Salah iki 0,1%, terus paling akeh sak persen. Salah kok 40%. Wis akeh kita ape no. Sakake kita. Mubdi ahuma tegese sing gawe selamat lan alimul ghaibi.
Jadi kita dudono psikologine tafsir, mufassir. Misalnya ana ayat Allah iku ya'lamul ghaiba utawa alimul ghaibi sing pirsa barang sing gaib iku sing samar. Iku kan mesti tersiksane mufassir ngene lho, samar kanggo sapa? Fi nazarillah itu kan sawa, napa? Bagi Allah itu ana gak barang samar? Ndak ada. Tapi kenapa Allah mengistilahkan alimul ghaibi sing mirsani barang samar? Lha iku mesti mufassir semuanya tersiksa bin nazar ilal makhlukin dikatakan ghaib itu menurut sudut pandang makhluk. Amma bin nazar ilallah maka ndak ada ghaib karena bagi Allah itu jelas. Ya ngono iku jenenge wis mufassir. Wong wis duwe ketersiksaan, apa? Ketersiksaan iki. Mergo barokah ilmu. Anak kan tenange. Yuk minuna bil ghaibi iman lan barang ghaib. Malah barang gaib saiki jin to. Ahli alam gaib. Maknane apa? Mana curah gelem di tardana alam gaib perkara repot. Ya, jadi kadang-kadang Quran itu nganggo bahasa bin nisbat ilal makhluk. Napa bin nisbat ilal makhluk kaya Allah mistilahno mriki kok alim bil ghaib kulillahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi. Mriki harokate wae. Alimil. Saya harokate alim tapi kayak melo alimal ghaibi kang mirsani alam ghaib wa syahadati lan alam syahadah. Matek se perkara apa kang ghaib apa malan perkara sida kaden faksene apa mah. Antau te panjenengan utahkumu ge keputusan panjenengan bena ibadi ka antarane boro-boro kawulane panjenengan sima ing dalam perkara kang ana sapa ibad sing dalam iku ya salifuna iku perbedaan sapa alladzina min amri dini saking urusan agama. Kanjeng Nabi donga ihdini limakhtalafu fihi minal haq. Ihdi kula aturi nunjukna panjenengan ingsun lima mari perkara ikhtalafu kang sulaya sapa alladzina fihi fitin utawa fihi ing dalam ma minal haqqi sing hak. Kanjeng Nabi sing mesti bener mawon tetep donga ya Allah ketika ada konflik sosial atau konflik ideologi atau konflik paham tunjukkan kami jalan yang benar. Karena kalau konflik paham atau ideologi itu kan yo ribet. Makanya kita tetap jaluk donga apa Allahumma arinil haqqal haqqa warzuqni tiba'ah. Misale donga kang wae apa Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna tiba'ah. Iku donga sing mesti didoakan Mbah Maimun ketika habis salat apa Allahumma atau Rabbana. Seringe Rabbana apa Umma? Rabbana kok mbok pokoke Rabbana Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinaba. Karena ada sesuatu itu yang mirip-mirip, kaya iya kaya ora. Misalnya ngeten. Ada orang terlalu sufi, gak gelem ngurusi wong wedok, gak gelem ngurusi wong fasik. Oke, dia selamat saka fitnah wong wedok. Tapi nanti ketika ditanya Allah, ketika wong wedok itu tersanut wong fasik, mergo sing saleh ra ngurus, terus kowe piye? Kowe kan yo ora iso jawab. Tapi misalnya mbok urusi kowe tenan, imanem sepiro. Kowe kaya ngono-ngono iku kan istihad kowe kudu donga ya Allah tunjukkan jalan yang benar. Ya akhirnya ngurusi tenan, lala diwaya wis separuh coba. Separuh hak, separuh batil. Wayahe kakek nerlantara wong akeh iku sing mari apa? Tapi itu kan tidak gampang. Negara juga gitu. Ketika kamu melihat sisi salahnya saja, jangan-jangan mergo kowe hasud. Delok haket tok, jangan-jangan karena kamu sedang jabat. Kan enggak. Hal-hal seperti itu kita harus berdoa. Kita tidak pernah sempurna sebelum kayak ngaji ngeten iki yo hak ngajine. Tapi endone kok utang iku sing gak hak. Wae jam nyaur kredit kok ditinggal. Wong ngajine iku jam 11 kok bengi teko. Opo wae. Sing mbok endane iku sapa wae ning omah iku nganti ora teko awal banget iku. Lho kula acara presiden teng Lirboyo mawon misalnya acara jam 8 nggih teko jam 7 ta jam 6. Iku wae mergo diminta datang awal. Kowe ora ono sing njaluk teko awal kok. Teko awal kowe iku menghindari sapa wae. Iku menghindari alam al-ghaibi wasyahadah. Ora alim tapi alam apa? Menghindari alam al-ghaibi wasyahadah. Jadi donga yo cukuman ra donga ihdini limakhtalafu fihi.
Kok sing masyhur kan ngeten cerita teng Minhajul Talibin, Minhajul Abidin, sampean golek teng kene kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Ada orang sufi kepengen bebas dari dosa. Kemudian dia ndelik ning gunung Jabal Libanon. Cara saiki Libanon putih. Karena dia enggak ngajar Jalalain, enggak ngajar Aqidatul Awam, enggak ngajar kitab-kitab ahli sunnah wal. Akhirnya masyarakatnya diajarkan kitab yang tidak ahli sunnah jamaah oleh mereka yang mau mengajarkan. Hasil diparani wali, kamu di sini enak-enakan terbebas dari manusia, terbebas dari kumpul manusia. Tapi umatem, mbok barno diulang wong ahli bid. Misalnya kita tidak tampil mulang gini, jangan-jangan yang mulang yang tidak ahli sunnah atau ahli sunnah tapi iso ngaji. Mungkin sing ngaji kepenek mati dewe. Senajan to nek ngaji yo gelo. Gelo mau ketemu wong lanang jenggot-jenggot ini gelo mergo rayu, sing ketemu ayu fit. Nah, yo kan yo dosa tok ngenyek. Wong lanang ngono iku ya dosa. Sahabat ya dosa. Kok nak ngono ngaji kok wong elek tok. Lho ngenyek wong elek ya dosa, ngenyek wong yo. Ngeribet kan? Wis dilakoni wae sok urip kok. Ya mulai dhisik ya. Jadi dulu itu ada sahabat ketika tidak aktivitas ning Banil Ahmar itu enggak mau. Alasannya ini murhimun bin nisa. Saya ini lelaki yang kalau melihat perempuan itu tidak sabar. Saya jangan tugaskan di situ ya Rasulullah. Tapi ketika menolak perintah Rasulullah itu sudah ainul fitnah apa? Ainul fitnah. Ya wis Nabi sing ngutus mulang ya semulang ae. Kok ana fitnah sithik-sithik ya istighfar no. Mending aja nglakoni dosa gede, aja nglakoni sing macam-macam wis. Ya sudah itu mulai dulu seninya ngelola kebenaran itu membeni farsi wadamil labanan kholisan sayyidul syarifin. Ngelola kebenaran itu koyo susu sing ning gone kewan. Mosok kowe kalah mbek sapi. Sapi iku yo ngelola darahe, yo ngelola kotorane, tapi tetap mengeluarkan susu sing bersih. Padahal susu iku diolah nimbeni farsi wadamil. Yaiku materi sapi iku ana pletong, kotoran, ana darah. Tapi sapi iso nglairno labanan kholisan susu sing murni. Itu ngelola kebenaran ono. Ya semua. Kowe anggere apik banget mbek bojomu, mesti nerantara mbokmu. Apik banget mbokmu, mesti nerantara bojomu. Wong bar rabi kok akrab mbek kanca, bojone sing bengok-bengok. Akrab bojo, kancane sing bengok-bengok. Ora akrab kabeh, seneng gerduwo. Mergo ke uzlah apa? Mengi sorpreng ae. Kiai kok seneng tamu, mesti begane jagongan gak mulang. Ayo, ben roh raine. Kodiji keng mriki. Wah, saniki wonten warung enak. Ya mlaku-mlaku. Gayane metuki tamu tapi amen marung ya. Terus akhirnya kaya dagangan halus, kaji iku kok daerah Papua, nggo khat Papua, kiai ini gani khat Rembang. Iki kok bar tenan halus. Ya apik nomone tamu, tapi anggere sing kenemenan mesti gak ngaji. Takok jam pinten tekan. Karena nek kita kok takokno jam piro. Gak ilmiah blas ora ngono. Tapi kok sing seneng ngaji terus terlalu ekstrim kok yo silaturahime kurang. Iki semua enggak banyak pilihan. Lah iku kowe kudu donga. Iltibas ngene iku kowe kudu donga semoga ditunjukkan sing hak. Ya caranya ngambil pola berdukifayah. Kula setuju model Mbah Mun. Kena kepen delok bener iku delok pola berdukifayah. Pola berdukifayah ngene lho Gus Afif. Umpama wong-wong wis salat awal wektu umpama ngene dhewe Bang. Umpama kabeh wis salat akhir wektu ha. Aku salat awal wektu. Mbah Mun kan salatnya akhir wektu. Akhir banget berarti mau akhir. Banget. Wis dijamin salam iku wis genti. Genti waktu. Tapi itu cara Mbah Mun mempertahankan konstitusi waktu salat itu yang taddu ila kadza. Cara fikih waktan muwatta'ah. Andai kan semua orang sholat awal waktu semuanya, pasti masyarakat awam ngira syarat sahnya sholat itu awal waktu. Kalau di akhir semua juga akan dikira demikian. Maka ada yang batas awal, ada yang dibatas akhir. Umumnya kiai jadi imam nih pondok. Umpama semua kiai jadi imam, nanti santri ngira harus jadi imam itu kiainya. Wong tahu neng Anwar kejadian, bangun gak ngimami, bocah wis pujian. Sing imami keamanan, sing musala mutun lah. Mergo sing imami tukang nyekeli apa delok itu. Wes pujian ora kok. Nek ning dhuwur ra sida makmum lumayan, sing wis ning jero musala. Iya. Kurus. Makanya harus ada juga nerasi dekno kiai dadi makmum ben wong nganggep
wong alim dadi makmum biasa. Sehingga kowe nek mulai ora dadi imam ora gelo. Takut bae ora dadi imam. Nah, tapi nek misale kowe wong ambisius tak contoni dadi imam. Apik iso maca takrib dimami wong sing maca Quran ra karu. Pahpo. Dasar urip rong bahagia, kegiatane yo pahpo. Padahal nek dekne dadi imam terus duwike lancar sugih, lali masjid betul. Nah, konstitusi fardu kifayah nanti akan menjaga mana awal waktu, mana akhir. Paham ya? Akhirnya barokah niku wong ngerti awal waktu iku iki, akhir waktu iki. Padha kaya sing dilambai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Normale orang terbaik jadi imam, tapi Nabi nate makmum Abdurrahman bin Auf. Oh nak ngono makmume afdol orang terbaik ning wong biasa iku sah. Buktine Nabi nate makmum Abdurrahman bin Auf. Nabi nate makmum Abu Bakar As-Siddiq. Soal akhirnya Abu Bakar gak kersa, itu urusannya Abu Bakar. Tapi Nabi kan sudah makmum, memberi contoh. Nah, kaji Nabi siap jadi apa? Paham ya? Terus niku, pun kan ngaji kan, mun nggih ikut. Ngaji sing nganteng, keakilian. Ya, terus ben dadi pelajaran itu ngambil teori fardu napa? Mergo riyen Kanjeng Nabi ketika diwarai Jibril sholat itu 2 kali. Pertama diajarin di awalil waktu. Hari kedua akhir waktu. Terus malaikat Jibril ngantung ngendikan al waktu baina hadzan. Iku ngambil paling awal. Lah saiki coba bayangno. Nyun sewu misalnya kelambi takwa itu baik. Tapi misalnya semua pondok diwajibkan kelambi takwa. Jangan-jangan cara nganggo kelambi takwa ra sida salat. Mulane pondok-pondok ngeten iki, kaya pondok kula, pondok sarang mesti rawani majemno kelambi takwa. Tapi akhirnya yo keterusan, ana sing nganggo kabal buta iki. Ribet kan. Tapi nanti kalau diwajibkan juga takutnya itu dianggap syarat sah. Nah itu namanya nyari model fardu kifayah. Jadi kemana nih loh? Umpama aja wong alim gak gelem pidato. Waduh saya bisa gelem pidato. Aku gelem. Berhubung sing gelem wis kakean. Jadi ora mau akeh apa? Lho kula nate didhawuhi Pak Kures, kenapa saya tidak mau dipanggil Habib? Habib yang dipanggil Habib itu sudah terlalu banyak. Makanya saya ingin dipanggil Pak Kures, tidak Habib. Dan itu mulai dulu ya begitu. Fakih Muqaddam itu Habib, bahkan termasuk Sayyidus Sadat ketuaane. Jenenge Fakih Muqaddam. Tapi orang manggil beliau itu Syekh Fakih. Mergo saking alim fikih, orang manggil beliau itu Fakih Muqaddam. Padahal asmane Muhammad bin Ali. Tapi Qadir orang manggil juga Syekh Abdul Qadir. Tapi ya jangan semuanya gitu, ya jangan semuanya tidak, ya sudah. Yang ya sudah Gus lah. Gus itu di sini dipanggil Gus, di kiri dipanggil Mas. Ada beberapa contoh yang Gus itu juga dipanggil Kang, enggak di Cirebon. Ya sudah, pola fardu kifayah harus kita jaga. Ya supaya Islam itu tetap melingkupi semuanya. Paham ya? Jadi kalau sunnah wow. Apakah ketika kamu menjauhi fitnatun nisa, terus kamu membiarkan nisa diulang wong fasik, kok yo repot. Mbok ulang kuwi segala cara. Nek ngono wong saleh wajib ulang wong wedok, imanem sepiro, takwam sepiro. Lagi milendi. Nah seperti ini ya sudah kita pakai konsensus fardu napa? Fardu kifayah. Misale wong ayu-ayu ning kene wis ditangani toha ketok ya. Ya wis ora usah melok. Dina toha ora wani Gus Abi wani. Diatur lah pokoke apa? Diatur. Nabi jadi ya mau mergo al-i'rad an fitnatihinna juga i'rad antar biatihinna wa ta'dihinna. Ketika kamu menghindari fitnatul nisa, artinya kamu juga menghindari mengajari mereka. Makanya semua pondok putri di Indonesia itu terlambat. Kalau pondok sarang dan pondok putri bukan kata. Karena mesti ada perdebatan baik tidak ada pondok putri. Yaman juga sama, masyhur. Pertama yang bikin pondok putri besar ya Habib Umar bin Habib karena dulu ya masih apa? Perdebatan.
Makanya semua pondok putri di semua pondok di seluruh Indonesia mesti lahirnya itu terlambat kan. Ya karena mesti ono. Ya anak kiai ini kan wis sepuh amal lah terus sing kiai sepuh sing watuk-watuk kan aman. Ayo ponakane. Jadi pokoknya ngono, tapi misalnya itu enggak, makanya al-i'rad antar biadi. Nah itu i'rad antar biadi. Jadi itu kudu. Ihdini kula aturi nujukan panjenengan ing sunima maring perkara ikhtilafu kang sulaya sapa ngakeh ing dalem menal hadis. Ya bae kula suwun nak ngaji fokus ngaji. Nabi itu enggak pernah negur seseorang kecuali urusan ngaji. Jadi kula nak dina Jumat Nabi mulai ngaji khutbah niku napa muni ansit wae salah. Padahal itu ngendikan positif. Apalagi ini Quran. Terus kula suwun ini bukan karena saya tersinggung ilmu sindak ben kulino napa. Nah, ngaji ya harus fokus. Karena saya belum pernah ngaji betul HP mulai belum nyai nanti sana. Terus belum pernah juga ngaji bosan fokus. Karena tadi inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw al-qasam aw syahid. Jadi kalau berani ngaji hatinya harus fokus. Aw al-qasam wa huwa syahid. Dia harus siap menyaksikan prosesi ngaji. So ngaji buru ape sowan, kok bubar pe salim itu sudah tidak ngaji namanya sudah tidak ngaji. Kalau ngaji harus fokus ingin memahami inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw tasama wa syahid. Walau anna lil ladzina zalam umpama sak temene iku kedue wong sing zalim mau ana perkara fil ardi ing dalem bumi mesti anane mau ana perkara fil ardi wae walhasil manu isine anna sing muakhir jami'an halis kabehan wa mislahu nggih mengke badhe ngaji maos nggih tulisan Allah subhanahu wa bihamdi ada tafsir waridana. Pentingnya wiridan niku niki ngeten nggih. Kita ini kadang kan tidak paham kenapa Allah bikin orang fasik, kenapa Allah bikin orang kafir. Padahal itu dilarang oleh Allah. Wes aku ora paham lah, tetap yakin Allah Maha suci ada khalqi sejumlah makhluk pangeran, termasuk makhluk sing ora mbok seneng. Kula nak nyontokno ngeten paling gampang. Kowe gawe omah, arsitektur rumah. Kowe iso nyalano arsitektur sing gawe WC, enggak bisa kan? Karena kebutuhan rumah itu ada WC. Tapi pepeku gaweane arsitektur dan dianggap positif. Terus apa yang mbok ombe? Paham ya? Cara wong kuno iku anggere akeh sumure, yo akeh pecerai. Yo sekira pahamlah tetap Allah Maha Suci ada khalqi sejumlah makhluk sing digawe. Nah, syariatnya kita ora paham ora apa-apa. Kita tidak bisa memahami ada orang kok enggak kenal Allah. Kita tidak bisa memahami ada orang kok suka zina, suka maling. Kita tidak bisa memahami cara syariat karena itu mungkar. Manane mungkar kan sesuatu yang enggak bisa dipahami. Angkarahul aqlu wal qalbul salim. Sesuatu yang diingkari oleh akal dan hati yang selamat. Tapi piye wae iku ya gaweane Allah. Ya wis pokoke subhanallah ada dah. Ya sudah kita tidak paham lah. Ane kalau suwon mengke setiap habis ngaji mau niku 7 kali selain niat wiridan wiling-wilingan bahwa pokoknya ngono. Jadi misalnya kira paham lah, kowe kan ora paham kena apa kok dige melarat. Kowe sing nglakoni wae. Wis melarat bojone wani tangga ora per. Nek nopo le Gusti kula kok ngene. Lho kowe sing nglakoni wae. Kok wong liya kon memahami. Tapi wa semono kita tetep muni subhanallah ada taqal. Pun Gusti jenengan mau suci. Senajan to ciptaane jenengan sebagian kados kula tetep jenengan niku napa? Mau suci. Walau anna lil ladzina zalamu ma ana perkara fil ardi kang dalam bumi jangan halis kabeh. Wa mislahu lan iki sepadane ma fil ardi ma'hu sertane wong. Kalau saja dia punya bumi seisinya dan sepadan itu juga ada sebagai miliknya. Jadi bumi tak tikel-tikele bumi. Laf tadwiktine gawe tebusan sapa ngake iklan ma min fil adabi sangking elek siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa badalan dadi pertela itu ora dadi pertela ing kedhe wong akeh menawa sange Allah. Apa ma perkara lan aku kang ora ana sapa ngake ya tasibuna nyangka sapa ngake. Aya gunung tegese ngira-ngira sapa ngake. Dia akan mengalami sesuatu yang enggak mereka perkirakan. Nyangkone nek Gusti pangeran rawani, nek kiai pangeran gak
wani nek mubalek rumangsane pangeran gak wani yo aja ngono. Salah itu tetep salah. Mangsane nek bajingan pangeran ra iso nyepuro, iso wae pangeran nyepuro, pangeran tetep jawab lima yasa wa yu'adzibu mayasa. Ayo wis bener akidah Ahlussunnah wal Jamaah wa mayatub wa mayamut wa lam yamut min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbi. Susah ya apa sih muni ra roh. Ana wong mati kok orang tobat urusane pangeran ora urusanmu. Tapi kepingine wong kan mau wangkel. Wes mesti disiksa. Yo kowe ora pangeran kok muni mesti. Wong toha mati mesti swarga lho. Kok iso muni mesti panitiane iku iso. Apa dhewe wong jero ya mrene. Enak yo. Kok dhewe wong apa? Jero wae iso mlebu swarga. Lan kula kadang-kadang wong awam setuju. Wong awam nak nggih guyonan. Ben mlebu swarga apa kowe dhewe wong. Cara kula setuju. Ane setuju iku umume wong mlebu instansi utawa mlebu kerja kan duwe channel wong jero. Mulai cara kula wong awam dalem iki bener. Mane kowe kudu sering maca selawat. Sing jelas sing duwe swarga Kanjeng Nabi. Kali roh kamu sambung ruhe Kanjeng Nabi, Nabi nganggep kowe anggo aman. Jadi cara aku teori dewa jero iku cocok. Jadi kudu dewa apa? Nganti Nabi ngendikan umati. Wah, aman untuk kertu anggota. Tenaga tangani Kanjeng. Tadi ada wong awam niate Gusti tapi akhir-akhir wis bener. Ben buswa kula kudu wong jero. Balik gak iso gak kuat. Gak iso dadi wong jero ora iso. Ora temangsang ning hisab wis. Lah wong ayat sitok kok dadi sak jam iku piye? Durungane iku piye? Aku ra iso mufasir, ayat sitok kon nerangno sak jam ra iso. Mergo butuh ilmu ati, balik iso. Ayat 1 dadi 2 jam ya. Dadi piro habene? Kok iso? Mulai sing bener sampai sing gathuk-gathukan sampai sing kasihate. Terakhir ku kasihate. Badan gua aku maca tafsir sak foto-foto ora roh. Kok mubalek iku roh. Dari bapak, burung ngono iku tambah goblok. Dari bapak. Dari bapak kan hafal Quran, kok ilmune kok aneh kabeh. Ya aneh to, misalnya kene hafal Quran, yo ngerti hafal Quran iku kon ikhlas, ora oleh yaklarun gak ati samanang. Sono pidato, wong hafal Quran kudu mulya. Jo sampe dina wong. Kene kan maca Quran kabeh nabi, kabeh wong apik kan kenangane wa uzu fisadi, kabeh wong apik kenangane disati. Malah ajaran kudu mulya. Ngajine kondi. Iku kan omongane nafsu, kan artine ndekne bayangno wong saleh kudu mulya. Kok iso kudu kabeh nabi sing wong parke pangerane ngalami wa uzu disati. Mana dari bapak? Kok dadi goblok kok. Dari bapak, aku goblokno wong ya emoh. Tapi ya kok goblok tenan maksudnya. Kudu kemana muni? Kudu mulya. Gak ya. Aduh muni balik kudu entuk iku malah bener ya. Bentuk ganjaran, bentuk dhuwit kudu entuk. Jadi ketara ke Mansur, nasihate wong rapal Quran itu gitu. Karena tadi wong sing hafal Quran itu sak goblok-goblok ya, tetap ada memori etika. Nampak memori etika. Mbah mun nerangno kula sederhana. Kowe kudu mulang ngaji ngene iki ya. Pidato ono setengah mergawe ne wong tok sami. Jadi dhewe Mbah mun. Tak ono santi-santi kawak. Mbah mun biasa pidato iku ono setengah mergawe ne wong tok. Ngaji ikhlas yo ngene iki. Mane kula suwun ngaji ni rasa suwun. Kok suwun didatimun ra nyangoni ra lega. Ribet iso. Kowe ngaji. Kula latihan ikhlas dengan latihan ikhlas. Atau kula wis praktek ikhlas sampean latihan. Pokoke betul ikhlas. Ngaji rasa kepen tak wongno, rasa kepen tak sambut, kula wis pokoke ngaji. Maka ya kaum ittabiul mursalin. Niku Allah ngendikan ittabi'u ma la yasalukum ajr. Jadi definisine rasul kudune orang yang menyampaikan amanat Allah. Harusnya rasul definisikan orang yang menyampaikan amanat Allah, risalah Allah. Tapi ning Yasin gak. Rasul ku sapa? Sing gak njaluk opah.
Iku tamparan bagi kita semua sing biasa maca napa Yasin. Lho ngono sing maca Yasin yo arep-arep. Lu karwan dikandani ya kaum ittabiul mursalin ittabiu man la yatalukum ajru. Foto sing bater ya mal la yatalukum. Jadi Allah itu koyo ngono pintere. Jadi ana kabeh ana etikane. Nek wis wani nyai iku wis kudu wani malai salukum. Lho soal kowe butuh duit wis pancen menungso butuh. Ya telatul mujarrabah ta primbon. Nampas nyai yo sing ikhlas. Apa tabuk ya. Tabuk ta opo. Maksudnya itu ikhlas itu saya apa? Misalnya tidak semua amal kita ikhlas. Gue pas ngaji itu ikhlas. Ya misalnya nyuwun sewu kan sing ngaji ini kan orang sing di sawah di Tegal. Oke lah pengen nandur ikhlas kepengen panen, ya dagang kepengen. Jadi nak pas ngaji gue sing wis rokok. Pengen tak perhatekno ya ora kepengen mbok perhatekno. Kuwi wis lah sudah sebab pangeran terus. Kali susah opo sih ikhlas. Kuwi malah janggal kok ora ikhlas. Susah opo sih ikhlas. Kan enak urip pangeran dibanding makhluk ora jelas ini. La yadurru wala yanfa. Malah akeh-akeh yadurru wala yanfa. Nah la yadurru wala yanfa di apa? Yadurru wala yanfa. Jadi ikhlas itu kudu dilatih. Ya mau ya qaum ittabi'ul mursalin iku ittabi'u. Dewe bangun mestine rasul definisinya kan wong sing nyampekno amanate Allah. Tapi ning Yasin gak. Maksudnya ditambahi definisi. Sapa rasul iku? Wong sing gak njaluk omah. Sapa mubalik iku sing Soalnya kalau suwon ikhlas itu dilatih, ikhlas itu dilatih, dipaksa. Nanti kalau suwon yang di wonten tiang cerita, Gus, kalau mau makmum teng masjid niki imam itu buatan ngeten, kalau dene ra ikhlas, tak omongi, kowe iku salat krana Allah apa krana imam? Nak krana imam, nak imame kok Mesir, kori juara seneng. Bareng kok desa, gak. Iki kok ape salat ape lomba iki menika. Nak pancen salat niat sujud ning Allah diimami juara kori sak donya mek diimami parmen iku padha wae. Asal parmen madhep ngulon, Fatihah ya bener wis kan padha. Mak diimami juara koyo mesti ditampa, koyo Allah iso ketero mosok juara iki. Ya ora usah ngono, salat ya salat wae apa. Eling, oh imame ngene-ngene, kowe eling Allah ta eling imam ae ngono. Astagfirullah, wis liwat lho. Kalau mboten nate salat nang putih-putih kula sore makmum mboten nate komplain. Ya mergo salat ya salat wae eling pangeran kan. Ya salat kok dicuri lho ana kan. Cara kula lho, nek cara kiai iku gak ngono ya ora apa-apa. Tapi cara kula, ketok bener kula lho. Salat yo ning dikon salat yo wakimi salata li dzikri ora ana wa akimi salata li dzikri imam. Kaifa qiraatu wa kaifa qiyamu wa kaifa ora ae. Nah kecuali kita pengurus takmir, oleh evaluasi kan. Dikai CCTV Gus Afif imam. Oh ternyata wah ya apik ya apik. Dibeli apik wacanane jalukane bayaran dhuwur apa. Apik ning kira ae tapi kelakuane sing ora apik. Pokoke lengi-lengi. Wata ya kaumit tabi'ul mursalin ku ittabi'u Kumoto tulis iki. Ittabi'u ono nak kadang kiai sing nakal jadi takwil. Malah kok iku nabi. Berhubung kene gak nabi. Bareng diceritani ulama ikhlas, iku ulama dhisik luntuk takwilan. Bedane apa ulama dhisik saiki? Ulama dhisik ya kawulane Allah kena aturane Allah, ulama saiki ya kena aturane. Wah aneh-aneh. Ndoro kula bisa mawon. Nak cobane gede sak coba saiki. Tapi kan ya padha wae tugasnya ya gampang. Dhisik iku wong nggawa agama iku musa PKI, musa Londo, musa Belanda. Iku agama iku musa tangga hadis sithik-sithik. Enteng pol yo apa? Dhisik nggawa agama zaman sahabat tantangane dipateni.
Saya mau dirasani. Enteng apa? Ya kan enteng kan? Dicek jenenge wong dakwah wis ditutuki, diusir. Iki dakwah paling banter mikir mati ya. Mikir mati terus bayangane 200 dibeli 100 kan ngono. Bayangane 1 juta dibeli piro? 400. Ngono kan enteng coba ngono kan. Enteng enggak? Enteng. Enteng gitu. Iya ya. Apa? Brudel tok. Kalau suwon lah, soalnya ikhlas silat, mereka wama umiru la liya'budu wa mukhlishina lahu-d-din. Swani ngaji sing ikhlas, swani salat sing ikhlas, swani sedekah nggih sing ikhlas. Dadi wong goblok sing ikhlas. Wis ora usah bilang ikhlas wae. Radi itu billahi wa Mumpun Gusti kula goblok jenengan sing ndak. Cuma jenengan utus kula pinter ya pantes-pantes sing ngilangi kebodohan. Karena sing mboten purun ilang iki kertas. Mon kadung kandel apa maneh. Wa badalan dadi pertelahum kedewang basa atu malek perkara kasabu kang lakoni sapa wong akeh. Wa haqalan dadi tumurun enazalat dise tumurun singkan wae apa ma perkara kanu kang ana sapa ngakeh bikan mais dari una iku ngenyek sapa ngakeh ngenyek al azaba ing anane siksa. Lah ini tapi hakikate ya saya ulang lagi, ini resikonya tafsir sebetulnya kan mereka dapat azab karena apa yang mereka lakukan yaitu menghina. Imam siapa? Imam Suyuti nafsiri makan biasajun ayil azabu. Artinya yang menjadi akibat apa? Istihza itu dia kena azab. Kenapa? Dia kena azab. Wa haqa enazala bihim makan biasajun ayil azabu. Tapi masalahnya cara wong tasawuf, qaswatul qalbi ku asaddu minal azab. Mane dawuh Allah Taala ning hadis qudsi iku inna adnama. Maksudnya adnama itu azab paling sedikit yang saya cicipkan ke orang alim adalah ketika dia hubud dunia. Itu ngendikan Allah Taala la anzi anna halawata munajati. Dia mulai enggak nyaman ketika munajat sampai aku. Jadi misalnya kita jadi wong alim wali, tahu munajat muni ya aliyu ya azim nyaman. Bengi muni ya wali ya hamid nyaman. Bareng mulai seneng duit gak nyaman. Wong anggere gak di dhuwit ku atine gak lega. Mergo Allah iku gak rido, maksudnya gak seneng. Disenengi wong sing ning atine wis ana seneng. Dhuwit. Iku ngendikan Allah Taala enteng-entenge siksa ku nyiksa wong alim tak cabut halawatan munajat. Ketika munajat be aku wis gak nyaman. Yen sebate wong ngapal Quran terus wis gak nyaman, sebate wong alim mutolaah gak. Lan kula syukur, kula nu mutolaah seneng. Nanti seneng duit biar, kemudian seneng panggung. Biar. Maksudnya itu azab itu bentuknya bisa azab betulan, karuan kita nggak ingin. Termasuk azab nopo ghaflah, nopo. Mergo ora ana azab, koyok repote kita nak diingendikane Allah, inna nasi aku lali kuwe. Lho wong kok dilaleni. Wis koyok wong mlebu neraka iku jek enak. Piye-piye jek terdaftar. Kaulaku iki jenenge iki mlebu neraka. Iki jek enak terdaftar ning Lauh Mahfuz. Nak namane saja wis di sore. Lane nisyan niku berat. Mergo istilah Allah iku inna nasina. Piye ora tau dievaluasi terdaftar ora. Bar iso. Mana jogeman lali Allah, mergo azab paling berat itu dilaleni. Mulane iki Jawa tak anggap wong pinter tenan. Wis ra paham lah jak wiridan. Waca dong ping 10.000. Gak eling artine, eling jumlahe kan. Wah, tak paham lah. Allah, guedak bari ngentekno tegol las pokoke sementing. Bukan suwi Mas wiridan. Bari kudu tanduk masalah 10.000. Napa? Kadang-kadang kalau nembak mutareko ya seneng. Tapi syaratnya juga belum ngaji. Agak belum ngaji ribet tuh. Karena tadi kok, mulanya orang lataku musa'ah tidak ada kiamat kecuali di bumi tidak disebut Allah. Mereka yang mangkel nonton. Wong bumi. Misalnya Indonesia, wong Indonesia gak nyebut konstitusi negara saja orang menjadi aneh. Kamane wong umroh ora bakas Ka'bah. Paham ya? Wong mondok Mbah Mun kok ora bakas Mbah Mun, wong NU ora bakas Mbah Sim, wong
Wong Indonesia kok gak bakat Pancasila kan ning bumi ini apa kok gak bakat. Kan kriminal tenan tak pikir-pikir maksudnya wong ra nyebut apa nyen wakal tenan wong manggon bumi ini apa kok gak nyebut. Wanane. Lah mulane darani mungkar barang ra bener angkarahul aqlus sahih orang yang waras pasti nganggep wong lali Allah iku aneh. Lha wong kok lali sing gawe aneh-aneh wong. Makhluk gaib lho. Lah kowe nek ngono iku iso dadi wali, mergo kowe dadi wong sing bener. Yaiku sesuai aturan, normale kawula ya eling Allah. Ane fatkuli fi ibadi, fatkuli. Lah iki eling ora gelem. Nyebut ya ora gelem. Lah ini disebut fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah wong nang nyebut Allah wis atine mesti atos. Paham ya, mulane kula suwun sesuai maca mengke maca subhanallah terus iki maca nek misale kula lali pun wangsul nggih waca piyambak bareng-bareng wa subhanallah bihamdi ada khalqi untuk menyikapi ada makhluk Allah yang dibikin Allah kita ndak tahu hikmahnya. Ya tetep ada dah. Ini ora paham-paham lah. Kaya apa kena apa bojomu kok judes. Kowe kan ra roh hikmahe. Tapi apa beres to? Gak ngono wis turah-turu. Samane ngono. Penyemangat. Dari bangun ngono. Cung, bojom kona akhire gek cung. Ngono santi juga guri. Rewet Mbah, mati. Ning bab iku mbah mene dibantah. Terus milih ndi jong kere mbah mati terus dikir. Mbah mun berso, milih ndi jong kere mbah mati. Milih ndi? Apa? Terwewet mati nom. Kona akhire berkelanjutan. Milih ndi milih. Milih. Mau pilihan kok loro lho. Mati. Milih apa? Mati. Mun nggih faedah masal insan aja terus. Kula tak cerita sanad hadis kula wae. Niki di kitab kula halaman 483. Sahih Muslim juz kalih. Meloke niku babut tasbih. Nggih pokoke nek sing gadah kitab esuk digodheki ning omah. Penting ceritanya gini nggih kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Abdul bin Abi Umar qalu haddatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman Maula Ali Tauha an Quraib an Ibnu Abbasin an Juwairiyah. Ya Juwairiyah garwane Nabi anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min India bukrotan. Ya. Juwairiyah niku Nabi keluar dari dalamnya mulai isuk hina salat subha. Wa ya fi masjidnya. Dados Sayyidah Juwairiyah niku garwane Nabi dan beliau sangat-sangat senang ibadah. Ya, sumaroja'a ba'da anak sawaya jalisatun. Dados mulai ibadah subuh niku Juwairiyah niku tetap wiridan ngantos waktu napa? Duha. Juwairiyah itu paling terkenal, apa terkenal? Apa? Aisyatun, Hafsatun, Hafsah, Maimunatun, Sofiyatun, Nurunatun, Indun, Zainabun, Kaza, Juwairiyah. Nomor 1 pucung itu kok ora. Ayo kalian itu. Aisyatun. Berarti wong ayu menangan, padahal Aisyah garwa paling nom di nomor 1. Aisyatun. Sofiyatun, Maimunatun, Warahmah, Indun, Kun, Kaza, Juwairiyah. Benar lil mukminina ummahatun. Dados bukti nak garwane Nabi ku nyekseni tenan kenabiane Nabi. Dan kata ulama mengatakan kenapa istrinya Nabi itu banyak. Wong wedok paling mentolo cerita eleke bojone. Artinya Nabi ku wong elek mesti terungkap oleh istri-istri. Mergo wedok wong paling nekat nyritakno eleke bojone. Lah nganti garwane wae ora roh elek. Sehingga ketika Nabi wafat cinta kola ila rofiqil. Iku Juwairiyah seneng wiridan, Zainab seneng wiridan, Sayyidah Aisyah seneng mulang. Kabeh itu salihah. Bojo mungkin mati ta, dendam. Artinya itu padahal iki Nabi sik sugeng, apa setelah wafat. Nabi sik sugeng wae Juwairiyah Mas nak wiridan. Jajal bojo mulang. Bar subuh iku nganti jam 10. Wektu atas sing bener jam 10. Mau oleh duha ba'da syuruqi samsi qadron apa rumkhin. Tapi artinya ideal itu
jam 10. Mergo ulama ngendikan wadduha hina tarmadul fisal. Kira-kira unta mlaku iku wis kemana? Mana ke ulama darani duha jam 10. Jam 10. Nah, berhubung jam 10 repot rata-rata wong piro jam itu. Dene dikek jam berapa? Ya. Sok duha lare jare. Kira umume nek wong Indonesia jam itu semua. Sakjane ideal iku jam 10 sakjane. Hina tarmadul apa? Mergo iki nek mbok artekno duha Indonesia setengah itu berarti kan sedih lho Mas mau bar subuh sampai setengah itu. Tapi ini maksudnya itu versi hina tarmadul fisal. Ya Juwairia iku pas Nabi teng daleme, rungokno iki badhe subuh. Ngerti Juwairia itu wiridan di masjid ya, masjid Baitihah teng kamare lah. Nabi badhe duha sekitar misalnya jam 10 kondur. Beliau ngajak wiridan. Faqala mazilti alal hal allati faraqtuki 'alaiha. Lho kowe mulai mau isek wiridan, maksudnya anggap ae subuh jam berapa? Setengah 5 lah. Saiki jam 4 ya? Ya hitungnya jam 4 berarti 5, 6, itu 8, 9, 6 jam. Kowe kasih bojom tau gak nuruti kowe ijazahmu nglakoni orang Arab. Fardhu nggo ora wajib ora gelem. Walhasil terus Nabi ngendikan iki hebate Islam. Islam itu gampang. Berarti wiridan 6 jam. Jadi dadi wong loro iku kudu krungu ngaji kuwi iki. Kowe ya kudu krungu. Walhasil terus Nabi takok, "Lho, kowe mau tetep ngene iki mazilti alal hal allati faraqtuki alaiha." Kamu tetap pada posisi itu, wae terjemahane. Qalat na'am nggih, saya mulai tadi enggak kemana mana. Mesti ora delik sik wiridan. Qala nabiyyu laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin. Ya, salah samarrat law wuzinat bima qulti mut al-yawma la wazinat gunna. Dikamane Nabi, aku tak warai hanya 4 kalimat sing gajarane padha mbek wiridan 6. Terus Nabi menyebut subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat. Terus niki nak titik tekan kula nggih tengene adada khalqi. Ini disebut pertama. Nak waridho nafsi kan karuan, kita ingin ridhani Allah. Wa zinata arsy, tentu aras itu hanya dihiasi oleh kalimat-kalimat tasbih. Nah, masa aras dihiasi lagu dangdut kan gak mungkin. Aneh-aneh. Ngono kok mbok takokno. Ya mesti ae tulisan ning aras iku ya tulisan tasbih udah goblok ora barbar. Kan ora. Rata muka sapa jenenge aras iku dong iku tulisane yo. Cagake tulisane Muhammadur. Iku sapa? Dong yo. Mosok aras goblok nganti ngono ra tok. Jadi maksudnya kan yo normal nak kalimat tasbih dadi hiasane. Ada dua midata kalimati lan minangka dadi nopo? Midat. Dadi yo mbok maknane nopo? Cinta te mbok maknane peparing mergo maknane iku padha. Al-madad. Tapi maknane madad mudu mad dan madadan iku peparing. Peparing itu bisa berupa kenikmatan, bisa berupa pola yang enggak tertuliskan. Mulane kaya lagu ini Habib saya kalau lagu apa? Al-Madad. Al-Madad maknanya apa? Peparing. Terus ada lagi mas tenggene Quran yang gimana apa? Sing niku lho. Fal yamsud lahu rahmanu madad. Itu artinya silahkan kamu nikmati nikmat sepanjangnya. Itu wong Arab nak muni apa? Fal yamsud lahu rahmanu madad. Jadi madad, madun niku iso maknane peparing. Peparing yang tidak apa? Terbatas. Tapi teng mriki maknane midat kadose lebih pas sama cinta. Tapi ini mohon makna sing modifikasi napa makna napa? Ya kados wong Arab lho Mas. Nak muni kan kena apa diarani midat, diarani sibrun atau habrun. Wong pinter iku ibarat mangsi itu diarani al-habru no. Al-habru. Wong pinter iku koyo segara diarani al-bahr napa? Ya dadi niki kula cerita mawon nak hadis tentang subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy mudatan. Nah, karena kula biasane saking Mbah Mun, saking Bapak tentang angka 7 napa? Diwaos mawon teng itu, tapi kula suwun dijiwahi pokoke kita maca tasbih ning Allah taala, sik sing kowe paham, sik sing mboten apa? Paham. Pokoke kabeh iku
Jadi terus mulai saat ini sampai saat terusnya mau nanti mau apa? Subhanallah, monggo sareng-sareng. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi subhanallah